apa kuwi kedunungan rasa wedi? Estunipun, suan kula menika kautus dening Rama Wiraraja supados nyaosaken kula dhateng panjenengan. Hemanipun manah kula nempé kalimputan ing raos kapan. Ingsun niki Wiraraja sing ngono aku ya malah diasorke. Singasari mboten badhe pingsir keporo uang saking kuboyo Rama. Iku kabar bisa minangka panglipur penggalih sing ora bisa dilintung nganggo apa wae to. Arepa sesinglon nganggo cara piye wae. Aku mesti bakal ngerti. Sira kabeh. Ora perlu canduk lawu marang perkara.